Lah nggih, pahit. Disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Ngondi nyusul. Kok mesti Pak Main ora, Pak Anam ora. Lah Pak Main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Yudi. Iya. Gak apa-apa Pak. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik. Ya. Itu Niken sudah bungah Seneng. sekali. Iya. Karena itu termasuk apresiasi. iya. Ya. Berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli sekali karo Niken, ya toh? sama budaya seni, sama Niken, sama masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan. berarti kengko izine nganti jam 1 Mas. Maino dhewe. Nah, iki Ya. ya kurang afdol Kenapa? bila mana mempelai berdua tidak naik dan juga Oh, ibu boleh. dan bapak mungkin monggo Ya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan juga Ibu Yatini Kiki. dan juga Bapak Supriyantono Mbak Mbok Bilih Kiki Kerso sama munggah, Mas monggo. Dandi. Bersama Ibu mungkin sama Bersama Bapak Ibu. monggo. Oh Ibu mboten namung mempelai berdua. Oke monggo. Yuk mempelai berdua ditabuh. Monggo ditabuhi Mas diserepeki Mana? untuk mempelai berdua. Belum ndang. Yo. Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu mana? Ibu mboten kersa. Oh, ya udah. Agak sini. Ya udah. Sini, Pak. Gila. Mirip. Mas Dandi karo Mas Bambang mirip klambine padha irenge. Kok klambine? Ya lek wajahe ya adoh to Mas, Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku Ini nak. kepara nyongot. Kepara nyoto. Wis usah kepara nyongot. Sampeyan kepara nyongot iki sampeyan iki wis ganteng. Bagine wong sing buta. Cahitan lah. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho kenang. Bejo. Kena marahi ya mesti. Ora, Iya, iya. lah bener gak? Iya bendina. Lah kudune sampean iki sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono pangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa sugeng dalu. Sampeyan iki kudune setia lho Mas karo bojone Lah iya sampean. wis iki acarane mantenane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampeyan iki wis gak wayah nyambut gawe Mas. Lah terlihat bosor nang bedae. Bugoni cinta tok. Ya ben, Lah, lah saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya dibangun. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta ora iso ya kan ning omah Ora. enek putran. Lah iya kaya sugeng dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng lho marah. Nggih. Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Wis witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti jaman? Baru kok disebut jaman. Lek Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Lah iya, ya tukane bojo. Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa Yo. baju, bisa sandal loh. Tukane bojo. Sugeng dalu Mbak Elisa. Oke, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam bareng kok yo. Lah iya. Anu. Mas Dendi bekerja di bidang kesenian.
Coba Mas Dendi kerjanya di mana Oh, atau iya. di instansi apa? Enggak, aku mau mek takon ngono Ya, tok. Mas Dendi kerja nggih? Mesti ini batuk. Wis roh patok takok. Ya ora. Minum komplek, kok komik. Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komplek. Ya zaman berkah kompleknya Komik. Joko. Komik. Kalau budal. Ya, Mas ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. BRI? Iya. Nah, itu tangan-tangannya benak ini. Iya dong. Ini tangan-tangannya benak. Ini BRI. Bank, perbankan. Bank, Mbak Elisa BRI. mesti guru. Lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang tuh. Sekarang kerja. Kerja. Iya, kerja apa? Klinik. Ya, kulo. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. CS. Campur sari. Kata kau wablok. Saya campur sari. CS ya, Bang? Klinik customer service. Tuh. Customer service. Customer jadi melayani. Sopo sing teko ora kok campur sarinya apa campur sari, Mbak? Masa lulusan Erlangga campur sari? Kita kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Ini, Mbak. Mboten Mbak. Jadi klinik service ya, Meneng, Mas. mboten jenengan kan. Ini kok ngene klinik service. Aku sing cleaning service. Ora. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu, tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Elisa. Lah Kok iya. iso Mbak customer service iki lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service. Mbak di Elisa, klinik. pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekon ku lho berapa hari? Ngene. Sampean lek bener-bener cinta, berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? Anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu ngitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya kan. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh. Lah kowe kok takon lho. Lho. 680 680 berarti sudah 680 hari. 780. 80. Lah wi lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kok bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR Mas Dendi ndek kota sama ndek Jombang. kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh, Mas Dendi Jombang, sampean sini. Oh, gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to nek lancang ora jawab. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek mun nakoke sampe abang lho wajahe. Duh, ya kudu jelas lho, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune nek endi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan, ning panggung. Pertama kali ning wayangan, ning wayangan. panggung kae langsung. Langsung Ngono lho, Mbak. Lah iya sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune nanti. Cepet, sabra. Sampeyan Pane kok gulo ngono karo to? aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sampe nek suwi iki kok malah sampe engko lho iki engko mek tekon. Gak apa-apa. Mek tekok ketemunya tok lho iki engko. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya?
Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Ya, gitu loh. Jadi mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sama dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Elisa. Elisa ya toh. Iki, ya. Nah, dene iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih, ya toh. Aku ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. dia simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Oh, sebetulnya saja ini loh. Bangsa. Tata mana iki? Iki dibuat tenan ya nyok. Oh, tok mana adewe ketemu ngono. Ya ketemu ning iki tiba. Ngerti ra? Oh kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur deh. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Yes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono ae, terus akhirnya pacaran itu Mas. Terus dadi rabi ya dadi mantan aja. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku? Gak nanggap liyane nyapa, Mbak? Bocah iki piye to? Oh gak maksudnya, Ya. maksudku piye Mas? Sabar. Sama lek ra iso meneng, tak Kan. tewu tenan lho. Iki lho boyokku rasa mikir kuwi. Ngefans sama aku ya Mbak? Ya banget. Banget. Kalau gitu tahu lagunya Niken apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Itu Kawitaning Sinawang. Iya, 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 iya. Terus Nyawiji juga. Iya, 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 iya. Terus Apa ya? Banyak sih ibu yang terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang itu ya? Iya, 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 iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo Seru aja ketongan. pokoknya. Apa? Yang seru aja. Oh, yang seru aja. Iya, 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 iya. Lah kok enek Nanang. Iya. Es. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Lu nggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya, ini nanggap sebagai Niken. dokumentasi. Sampai Atau mungkin gini aja. Iya, foto Kita foto Nah, foto dulu. dulu. Mana HP-nya? Mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodor prese HP gitu. Mas, Dalam tolong dulu. foto Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, nengah kene. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau mbaknya nggak mau nyanyi sama Niken, kita foto dulu. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho. Boyokku. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Nggak, lah ngopot masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis. Ya. Dipinangkani Kawitaning Sinawang ya, Nak. Oke.